Siaga campur sari Semar Mulya kenging para pratangga apya rebusananira lir surya wedhalira saking Calaniti arsa madangi jagat tuk munguh paning sak pucaking wukir merbabak bang sumilak biara sarating surya mega lan gunung long gendriya mangku-mangku panggung kanduan rimang alon gone wong digawe jok gubras gabrus ya alonco sindene bareng melu alon ora nggih miyak sepening swasana kadang-kadang campur sari Semar Mulya badhe ngaturaken atur pambuka lumantar lelagon manut sing ibot Mister Landak. Duwe wong
duweke wong loro diruput wae sapa dik bubure Semar Mulya Yuli wae sapa dik Yuli wae Semar Mulya Eva wae sapa dik Eva wae Semar Mulya Lati Kapyo wae sapa dik Mas Kapyo Semar Mulya piye dik wae sapa dik mestine ana sing duwe piye dik wae sapa dik mestine ana sing duwe piye dik wae sapa dik mestine ana sing duwe piye dik wae sapa dik mestine ana sing duwe Apa-apa duweke wong loro wong yen lagi repikan ra peduli donya kiamat wong yen lagi nganti ra peduli lagi inovasi iya yen duwe kuwe diwangi trek-trek jarine wis jodoh apa-apa duweke wong loro Kuput wae Semar Mulya Yuli wae Semar Mulya Eva wae Semar Mulya Masuke wae Semar Mulya Sapa dik Semar Mulya Semar Mulya wae sapa dik Mestine ya Semar Mulya piye dik wae sapa dik Mestine ya Semar Mulya piye dik wae sapa dik Mestine ya Semar Mulya Pun. Nggih. Pun. Pindah. Ayo. Semar Mulya Indonesia Popayu Audio AG Jencet Demi unger Yen nyawang manis esemu kaya bisa lolo Utang-utang kesemana-mana saben dina bunga tresnan bunga susah Bola sokek boleh gabung monggo bola sokek yo. Semar Mulya Ardoyo Tresno iki tak titipke
Puput. Hae Pak Put. Sawah. Kowe iki aja nyeluki Mbah Warso sik. Piye Mas? Oh, iki lagu Mbah Warso. Joget lho wisan mau Mbak Warso mau lho. Matur sembah nuwun Pak Sawah. Kayak aku ora tau disangoni bojo. Pak Sawal. Pak Sawal. Monggo. Bojo siji ilang ya. Tumbas. Mulake aku golek sing legan sapa ti jodoh. Amin, amin ya Allah. Amin, amin, amin. Amin. Amin omong. Aminnya ikhlas niki, Pak. Aminnya ikhlas iki. Enggak ikhlas. Monggo Mbah Senen. Iki rombongan Jati Mulya, Put. Lah ya, tanggoku kok. Nggih. Pangkling aku mau. Bablas napa meleh niki? Gak kuwi kok ndak ya ben. Iki gak sewulang sesuk ge nek wong joget gak nyawet. Rada ngirit di sana. Telaske sakniki nggih, Pak. Monggo. Niki bablas mboten? Mboten. Kok kambehan Mbak Yuli sekalian. Oh nggih. Kula napa Bapak ingkang nutup? Ayo Mbak Yuli. Semar Mulya. Ati susah Mung kangen sira. Kangen yo karepku, ora kangen yo karepku.
Lah Pak Sawal iki dhewe ning Jatimulya 5 yuta entek lho. Ya alah ora. Duwite ora pernah duwe. Nek saiki nemu sepiro? Andani ya, Mas. Ora entuk job ya. Indonesia Rina langsung dilanjutkan nopo menika Pak Haji? Jelaskan apa Pak Haji? Ya, nopo Mas? Ah, kanca lawas sih. Konco kuliah. Alhamdulillah. Depan. Ninggal kabeh. Oke, siap. Nggih. Pak Saul matur sembah nuwun. Melu joget no ya. Duh wong ayu. Aja sama. Mas Nyomo. Ayo Mas Nyomo. Yo. Layu yo karepku ora layu yo karepku. Semar Mulyo bersama audio
Cahyani. Kita goyang lagi bro yo. Sikat bro. Are you ready? Let's go. Prigel ayo anjar luli. Jaran ditatumpai jarane puput Cahyani. Ayo Mas Toji. Garwane wong liya. DWR Mas Manda. Garwane wong liya Mas. Semar Mulyo Indonesia. Yo penak asa. Garwane wong liya Mas. Iwan
lho, Pak. Nggih. Mboten napa-napa wonten cedhake Mbak Eva langsung, nggih. Ning apa sliramu teko. Ayo yo. Monggo Pak Mulyono. Nggih. Siap tanduke kelinci ucul. Oke. Ning apa sliramu
apa nih? Heeh niki Pak ngersake podang kuning. Nih. Nggih. Heeh iku disikeng sawetawis wekdal amargi keluarga besar saking Mbah Rono Semito badhe beksandanen keluarga besar Manggarai rawuh. Wah, jan luar biasa iki Masku Gepeng sing saka Bogor ya rawuh. Mas Sarwiono. Ya. Sing ganteng dhewe putih bocah iki. Oke. Lajek Mana di mana anak kami saya? Lulululu. Yo, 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 yo. Nggih, sampun matur sembah nuwun. Mbak Yuli maju. Apa
mapak kesedihan dados. So, Semar mulai lagi.
Aku mau tamasya keliling-liling kota Ini kita sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya. Lihat kebunku penuh dengan bunga. Ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua. Mawar melati rondo kempling monggo dados. Ayo yo Semar Mulyo Bayu Audio Oke Baik maju. Kerja ora jajan
Bunda cantik. Demi ungger. Wul, sak pupuh wul no. Wul. Ya. Sik. Aku nek Semar Mulya ora ngomong dadine. Nek piye? Ayo. Nyanyi meneh. Aja sebelang
Sapupuh, wul, sapupuh, wul. Gejek ene. Wawul wae. Bablas ngapa? Sak pupuh ora. Aku dipending klingsingan. Klingsingan. Oke. Sak pupuh Oke. klingsingan. Oke, klingsingan. Deal. Mbak Rizka. Siap. Mas Agus. Badak, sik tak delok ketok ora enek sing sor. Sik. Nek sor sik lagi tak angkat kene. Pae lho, pae sing sor lho. La. Ayo Demang. Wis. Ayo Demang tuan. Mantene sok. Lah. Ayo. Demang. Mbah Demang sor Mbah Demang. Demang no. Apa Sor wedi no. Raise. Nah, sor. Wedi kurang duwe. Remuk pokoke ketemu Medi. Bareng sampun pepanggihan nyatane lulung ati wadah pisan anane mongkon tresnane. Makasih Mas Meti. Direk sinau, Mbak.